Sukma. Arum mawon, Pak. Nggih, ini jumlah kene Dik Sukma, kene. Wah, sinden iki nek boros neng babakan ambekan ki ya Dik Sukma. Kok iso? Ada irunge dawa ngono iki marai kuwi tenan penduk. Boros neng ambekan. Ah iya. Dik Sukma kepareng dipun cepeng mikipun. Nah, nggih, ampun. Pinaringan asma Dik Sukma sinten? Sukma sinten? Arum Sukma, Pak. Arum Sukma, Pak, ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Mboten, Arum Sukma. Oh, Arum Sukma. Nggih. Mbok nek nyeluk aja Pak to ya. Lah pripun? Ya Mas apa Mas Dalang? Om. Om. Omplong kok piye? Iya. Ya, iso ade ngakoni kok nggih. Wong umure ya wis 52 lho sesuk iki. Ngono. 52 ki nek dhuwur uda iki kok sembodo kae. Nah wis mengisor wis nglokro. Ah iya. Kene. Pidalan saking pundi, Dik? Kula Padas. Oh, alah tangga Nggih. mriki nggih. Nggih. Padas. Piyayi. Padas kok ya luar biasa cantik-cantik. Nek ra kleru Padas ki panjenengan. Nggih. Terus Yovika gitu. Nggih, leres. Aku ki lali nek Yovika ki omahe kene lho coba. Nggih. Kok ya ora mampir lho aku. Ah iya. Kae ya terselamatkan Yovika kae. Kae wis pisah karo kakunge. Ah iya. Lagi kancan mak. Oh iya, kira wis omah-omah lah iya. Ya iki akeh kok iki. Sinden siji loro. Wah, akeh kabeh iki duwe lelakon dhewe-dhewe kok. Ah iya. Dadi tiga prung. Ah iya, gumun aku. Mengko nek ya nyawang sing aku ki nyawang piye lho karo sing wedok apa ya katarak lho coba. Sing wedok ki sayu-ayu pinter golek dhewe. Ora wah tenan. Engko bar iki engko mulek-mulek kagendi. Iya. Yo, kaya ngapa, Dik? Lagune. Iki mau ngersake. Lali janjine. Nah, menika kagem kadang-kadang kula wonten ing Kampung Lele. Iki kudu dipinangkani. Mergo sok sura ya arep wayangan. Iya. Yo, kaya baca. Dados. Yo. Dina Minggu mangkal aku mangkal yen kapata ira komes tak lali janjine kadang
Dik Suksma Ayu. Waduh, ya. Luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun Dik Suksma Ayu. Nganggo ayu ya piyayine ya cantik kok. Lah iya. Mbah nuwun, sampun pun pinangkani. Ayo tumpake prau. Mapak Mbak Eka uget-uget kepareng jumrah wonten panggung. Ayo, monggo tumpake prau co. Dados. Selamat malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yulimbu. Kula ingkang nderek sowan. Wah, jan. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem umpama disender radio ngono kuwi suarane Mbak Eka no. Wah, wong-wong wis mbayangke. Piyai niki mesti dhuwur, lencir ya ta. Rambuté ngandan-andan ngono kae. Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bareng ngerti kasunyatane. Anipun mesti Lho. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu limbuk ngaten. Heeh, mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko limbuk, teko apa. Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Wis disyukuri. Wah, kaya aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. Cukup Nek- pira? Lah ya sak mening Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula Iya. paling ya sak metere cukup. Cukup ya, Lah Nduk. panjenengan ki gedhe duru nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntel jenenge klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi to. Oh Ya iya matur iya. mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Heeh. Umumipun bintang Piye? tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Heeh, sing Bapak papak kuwi Sutresno sapa? paling ora to. Iya. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Bintang tamu pemaling aku. Pokoke wong mlaku nggih king mriku waduh nikat. Nah, Kados iya. ngendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Nah, bintang tamu. Waduh, tremose teko ngono wis. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Nggih. Bintang tamu ndi? Jare Eka ndi? Monggo seliwat nang ngarepe. Lah, Ya, nanti nggih. ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Mboten iya. napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Heeh. Nanging Heeh. untuk memperpendek waktu. Lho sing Oh. digoleki pendeke. Heeh. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol, Tol niku singkatane tol niku lho. tol, sirotol mustaqim. Nah, niku Dalan kuwi. dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tak on election. Wih, duh. Apa ki mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung. Oh. Take on election. Weh. Saat itu juga dinunulke kartune tet lah piye dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Wah, jan mletik mripate ki kae. Ya sak ndase barang kok iso ana sinden kok ora nek mripate. Piye? Aku nu gedhing aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Menika nderek damel sowan sami-sami. wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo Heeh. sekalian Ibu Warsiem. Lah ya kok iso jenenge nganggo bangga. Lah nggih menika to kula maca wonten menika pamflet story WA menika kok Heeh. Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten Lah to? ya. Jane iki nek Nggih. bangga ki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bangga kuwi ayo bangga ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun kiambak. Weh. Basa Jawa nggih to? Nggih, no. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih enten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak, apa to Pak artine bonggo kuwi? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es.
Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mala kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Waduh. Nah, ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah, jantenan meletik pindho iki. Terus Heeh. Untuk menyambung tali silaturahmi, boten ngemongaken keluarga kecil maupun keluarga besar, nanging tangga tepalihipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma Amin. amin. Lah. Nggih. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Median. Nggih. Wis jan kaya gareng bejen iki. Ngono gak omong aku persiapan sih. Lah iya. Nggih. Wah jantenan iki pote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agivian dipun saranani gelar ringgit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan adikku wedok iki. Wis. Nggih. Noleh. Imane aja lho, aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Ra itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutrisno Dono Rasa Dono Weweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutrisno menika pados rejeki. Amin. Janela. Nggih. Mula ya larang. Es, yo. Sing ngomong larang sapa? Menarik mateni pasar aku kowe. Ora, murah nih ya. Ngono kuwi Pak Sutrisno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Udar sini sak rencang-rencang kula. Meka lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sakmono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gen iso nggo tuku gizi. Ngalah, muni gizi kan. Menyang ngadep rene. Gizi. Aku malah wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Es menika selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe nanging dienggo karo keluarga ageng. Dono rasa. Contonipun dalu menika gelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Iya. Nggih. Saiki isih loro. N menika. N menika nalisir. Keluarga ageng Bapak Sutrisno nalisir saking bebendu adoh saking Memala Durga Mendak Kala Sirna. Iya. Oh, sing pungkasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutrisno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Putra wayah Mbak Windy awit brojol ning ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Wah, ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kaki. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon ngeki 10.000. Walah 10.000 kok iki. Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mengke demite mriki mboten saged manjing ten kene Kang. Napa nggih? Ha iya. Kowe yo juga kaya saka sajen. Piye? Apa padakno sindhen ningkung. Iya. Piye Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agivian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia.
menjadi hidup baru, memulai hidup baru, Ya. awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Harmonis. Tapi batur batur gabur ngono kae. Nggih. Napa? Tapi batur batur gabur ngono kae. Iki omong apa? Mbok arah cetha. Dadi Iya. kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno, wonten unen-unen. Napa Mbak Ika? Harmonis kalau wau lak cinta yang sejati. Cinta yang tidak sejati. mencari kesempurnaan. Betul. Namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Weh. Nah, Ning menika. kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho, Mbak Ika. Leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windy Heeh. lagi anyelatine Mas Agif iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omah ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sok ben Dalem. jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Nah, Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sok golek bojo ya 2,5 meter mbok piye. Dadi arek nyium ya. piye? Kancake sik. Nggih. Dadak kangelan kowe arek menek pelem. Dados Ya nek aku nek golek bojo nek Penek-penek lho. panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Heh? Kuwi ya ambekan kuwi. Kok karo sapi? Lah piye jare sing penting ambekan? Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Dalam Oh. arti ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha uwange Nah, ya urip. Padha Oh. uripe ya ta. Nek kados panjenengan ngono kula pun pitados to, Byung. Pripun? Pengalamanipun Pengalaman apa? sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah Sanes. menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kaliyan anak kula sampun mengerti, Mbak Eka. Lah, nggih. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Wes. Nek ning omah ki ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti neka-neka lah kuwi engko terus diputer. Tetak pindho. Aduh, Ah, mboten iya. to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri solehah. Amin. Panjenengan amin. ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, Ah, iya. cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Teh. Iya. Panjenengan badhe ngunjuk kopi, Dilerke kopi. dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut kiambak. Nggih kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Malah sok lari. Nggih, lali, sok Lah, lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nane ndang dijipuk Piye? sik. Ya, lah Oh, nggih. istri ta. solehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Eh, Wong mateni lampu ngene. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen Pika. Lah, Bojo kuwi contonen. Genah aku tak Ah, udah contoh. mateni lampu. Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Mekake. Mekake, nguripke ya. Cara-carane nek neng Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya iya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillah. Panjenengan sare laku gumun kok ya diyasinke lho. Lambemu. Mboten kok ya. Aja Piye? panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Oh, Lah lek bener. kagem pemut kita sedaya to Biyung. Besok anu dinggo sowan marek neng Gusti ta. Ah, nggih, nek- Kowe ngerti ra? Anu
Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenging ati. Alah. Lha wis lumrah no. Ning jero atine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah. Gedawan. Wonten nggih. Wah, lho sing ning jero atine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Wah, cukup nek aku kuwi kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi contone neng ndi ya ta? Gusti Allah nek tumrate panjenengan teng pundi? Nah, rikala aku ndelehke topi neng dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah neng kene lha kuwi. Iya ta? Gak Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi nang dhuwur lemari to, bar ketemu walah Gusti Allah jebul nang kene. Kuwi ora kok ngono wi jenenge walah kaget bae iki kopiahku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono to. Kok iso Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo kok iso apa sare apa piye? Ora. Oh jenengan iku percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Lah, Gusti Allah ora mungkin sare. lah sing gugah sapa? Oh iya ya. Gusti Allah sare sing gugah sapa terusan? Lah ya, areng gugah rono tak sirlok nggone. Iya. Mbak Eka. Dalem. Coba akar nyuwun gunganipun sampean. Nggih, mbok menawi. Tak wenehi kamardikan sik ya toh. Suaramu kaya apa pupung para piyayi kene iki padha mirsani ya toh jenjem lenggahipun. Nggih, wah menika senaringan Sapa? rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Lan ingkang kula hormati Bunda Darsini sak rencang iki kula tresnani. Iki pengrawit pelangi rasa. Kok pelangi rasa niku pripun? Iya, dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya ta. Oh nggih. Wong saking Ngawi ugi terus saking PDE nggih ugi nggih. Iya. Kae sing ngendangke sing mimpin kuwi. Nggih nggih. Heeh. Nggih. Menika anu tembangipun ingkang jumbo swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Eka? Wis imbangono katresnanku. Oh ngaten, dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh, waduh. Wis. Masa enek pamundutan ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang? Engko anu, pamudal kon ngendang bareng terus coba kaya ngapa. Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Siap. Weh, kondalang. Oh nggih, wae arti sawer lho Kang. Ono kondalang genahe lho piye kok iso. Ya mengko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, wis diaturke sik lagone sik. Yai sepuh sami tasih lenggah. Nggih, nggih. Ya dikeki lelipur. Bakune bengi iki suka parisuka ya Mbak Mbak Eka. Leres nggih, syukuran dalu menika. Wah niki kaya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Caruban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah kuwi wis gak masalah ya. Iya. Wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya toh. Nggih, Mbak Beti kula Pak Yono, nggih kaya sprene gak tau ngebel. Wis lali sae. Nggih. Kontakmu ilang kok. Kontak ilang apa? Kono ora tau duwe pulsa kok. Oh, parah duwe pulsa. Nggih. Ah iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Deyono, Mas Yono. Ah iya. Yo. Kayak ngapa? Diaturke ya, Mbak Eka. Nggih. Saben dina ugi kula aturaken dhateng Pak Giamto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Angan marang ya
matur mbah nuwun lho Bu Darsini. Bu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah, mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Biung. Nggih. Iya. Iya, wonten Tanjung Perak mereka Surabaya. Aku samarku nek digawe wakpe. Wakpe ya apa? Wakpe sing teng laut nika lho. Oh, kana. Nggih. Iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, nek ngomong karo adi-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Ora ndek nesu kok. Mboten anggere wis muni gejek ngono wis. Ora nesu ning muni gejek ngono wis. Ah iya, pitik arek nesu arek ngopo ya to? Iya, yuk. Bunga susah pun kakang atiku ra bisa Langgamipun nggih Biyung. Nggih, yo Cah, diaturke. Saben dina mong ngalamun jroning sepi samun among tansah katulu wawayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali among tansah anggaru cetati kalewamu wong bagus tansah kumantiling pandung ming mitra misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye mongko Kang Mas katresnanku babasane tantu bisa tinuku cundhukan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragamu. Ayo goyange Mbak Eka. Yuk. Yo. Tresnanku. Kopling Cah, rada seseke. Langsung. Yuk. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane sang bisa tunduk lan katresnanku
biasa di luar. Kok biasa di luar, maksudnya biasa tanggapan di luar. Lah iya no. Nggih lah, piyai kok laris e kaya ngono. Ha iya. Nuwun aku jenenge anggere metu kok wah Pak Dalang Jatmiko ning YouTube ceklik Pak Dalang Jatmiko. Sosesasi tanggapan kok iso ping 6 iki piye. Terus apa wae kuwi? Ya awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok larise kaya ana ngabari aku ya arang-arang ngono kok iso. Ha witekno kowe melu karo Om Bayu ngono ya. Nek wong Bayu nek pas selo kan ya boleh dong. Oh iya. Nggih. Insyaallah wis pokoknya arep diku wedok iki wis tenan. Las dol. Wis pokoke ngono. Nggih, Pak Jatmiko sehat to terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Ya wis tambah apa tak dongane tambah bojone amine buanter mengkone. Ora. Nggih. Wis aku wis mungkur kok. Nggih Aku wis adep ngulon. Oh, wong nggih panjenengan kelak ya ndang mestine netepi menika rukun Islam nomor 5. Maksudnya madhep ngulon nek nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah mon madhep ngulon kuwi pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki ngadep ngulon tak enterke ngalor ngono lho. Oh, kok iso teko kuwi to. Nggih. Kuwi to. Ayo kene. Iki ana maundutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa kersake ngono kok. Nggih. Ya, cepake sik, monggo mason. Kendange beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah. Hati Mas. Yalah, Gini. beto mriki. Dicepake sik. Nggih. Karo rancakane di paringi mic Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Wah, Pak Sutresno leres to Pak pindah ngersake kula ngendang. Lah sing ngancam iki ka. Wis ngancam iki wiwit biyen ngancam. kae. Lah iya. Nggih. Kedah ngendang Mas Tinggal lah nggih. Nggih. Iki kula ngendang ya, Pak. Nggih. Pak Jat Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Tambah napa kok niku sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi, Pak. Cadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo madangke kuburan. Nggih. Terus Kulino dana weweh ya ta. nggih. Aku ngono ya uga seneng dana rasa. Dono rasa. Aku ngekeki rasa-rasa apa ki ra tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, lha panjenengan ki beda kok. Wong anggere nek sapa sing rada mening sithik nek disayangi bar kedaden mbok tinggal. Ora nek kanggo contoh. Ora. Ka, Dalem. aja buka wadi, Ka. Mboten. Kuwi wis jaman rono-rono. Nggih. Ya jaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah Tapi iya. nek duweke Lho. ado kaya ngapa ya bakal disedakne. Rungokno nang Winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Windy ngene iki. Eh. Kandhani aku ngomong ngene iki ngomong tok ae aku ndongakne awakku gak dhuwur kok ya. Lah iya. Ayo, gini. Jan piyai kok oron. Ayo. Nggih, Mas. Mancing ajur-ajur. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube menawa kadang iki tenan pura. Wis rupaku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku lah. Kok roll on iki piye? Sing kados ngendikanipun panjenengan. Oron. Oh lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh. Reksona aja ya Mas. Iya. Kok iso mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sik. Niki. Nggih. Nah. Kuwi anu no. Kuwi kudu ana cagake no Mbak Eka sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Lah iya no. Mboten Anu enten sing sing- nyekel iki Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli miki. Apa sing sak ramban dipun rencangi Mbak-mbak sinden sing ramban kedua mungkin Oh kula ya, nembang ngono pripun? ya. Cocok. Nggih. Iki weh, sik. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini. Sing ramban ndang sik. Anu keparang jumeneng ngene. Anggun karo Yayi jumeneng sik ngene. Lah ganti pirsani. Pameriksa. Nah.
Dibenake no Mas Manto kuwi. Lah aja lunga sik. Karo Mbak Eka rasa dredeg. Mbak Eka wis jinak. Masamu iki kok singo ngono. Wis padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Mas aku roh sindir aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng ngono mbok biasane. Nggih. Manis lho, Eka ki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lah manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Jan, ngene. Niki dites riyen apa mboten? Oh, ditesikno, ditesik kendange. Ah. Tang dudu black. Nah, ngene coba. Kayak ngapa? Ah, wis. Rada dibanterke sithik mriki anu kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo balane tong dudu black. Nah, black dudu tong. Kendang iki kaya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no kertosono. Lah iya. Yo. Ya. Sik sabar ya Mbak Nur. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Kandhane kendang iki kok ya iso. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh, lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok Nen Mbak Eka. Ayo wajahku lho wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silete gatur kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Iya. Piknik ping pantai. Nggih. Terus pisan Kas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Sik suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane beda ya, Kak? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning mustaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki kene iki dada mudhun sithik. Lah, terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, iya ta? Brengos. Brengos. Heeh, brengos alis. Kumis. Werna-werna. Akeh lho, wah seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong ki. Gak iso omong piye? Coba. Ngendang ya iso omong. Coba. Kok ora iso krungu? Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Ah, piye? Oh. Ngerti pra? Wah. Ngerti pra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe. Heeh. Kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Ngene. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki? Ora ngerti apa? Kocluk. Padamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesindan hebat-hebat Mbak Anggun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik. Mbak Wis Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Nggih. Alhamdulillah, ya. Hah, melu seneng aku. Wis. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam, Mbak Yayi. Washahau tashu. Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Iki mau omong coba. Omong, Dek. Washahau tashu. Baik, saya baik-baik saja. Oh, benate kaya awakmu wis mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urung ana sik to, Kak? Urung ana sik. Coba mau. Tashu ni hao ma. Lho, baksone regane pira, Pak?
Ngono kok iso baik-baik saja iki kon di. Niku sejarahnya pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Lah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上立一大学。 Oh, kowe tahun Ora lulus-lulus tase tak suwek. 上立一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nek aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对， Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe. Kowe anak kethek, ke. Iya, Ruk. Tadi kethek karo bro. Lah, Wis sak omah sine ngonoan kabeh. Oh, Mbak Yayi saking UNS, jurusan bahasa Mandarin. bahasa Mandarin. Tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Nggih, Jadi nggih. ora basa selengean ndak, tapi Nggih, memang nggih. ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Nggih, Kudu nggih. ditulodo. Nggih. Nah. Nggih, nggih. Aja mung nyinden tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong ki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Hebat. Nek Mbah Darsini Mbah Darsini nggih. oh neng anu kuwi nek awan kuwi yo kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi ya deket-cekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Mbah Darsini kan riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Kinarto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh. Lagi ya dalange Dalange wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disidani wis anu kabeh sedo, iya ta? Nggih, Lah iya. Diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep, iya ta? Engko nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Kaya laku batu. Yo, Mbak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng diteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi
ayam datra son sanani son kakulut wah terima kasih matur nuwun matur nuwun bangun Mbak Yai yes iki kendhange disingkirke sik nek ning kene tak dol tukang adol yes nggih matur sembah nuwun menika Nggih, tembang menika kula ketenaken ugi Pak Pomo wonten Jember nah iki ngersake elo-elo tembange lae lho kangge to aku kancaku mburi kuwi ha iya wong mumpung Budar sini nggih anu pareng rawuh isih lenggah kok nggih kuwi mau nyuwara terus kok ku nek kebanyakan nyuwara kok ndak malah dadi beser nggih kan menyebabkan sakit tenggorokan karena kalau banyak itu berbicara dan nembang yang nada tinggi nanti bisa sakit tenggorokan iso lara matur nuwun nah menika kula sampun nggih lenggah sik matur nuwun kula ampun ngendang lho Pak Tresno nggih kula lungguh riyen nggih ya no ya genereng sik Piai Putri anggo diprosen lho cilaka malahan kene wah lungguh lho Pak Tresno pamitan kula legah lho Pak pamit mbok menawa kok sik dikon namburi napa mbedhok lah iya mulane kuwi nah no Pak Tresno kula legah riyen mah iya tinggal Katresnan menika saking Mas Mukhtar menika kamasipun Mbak Titik Nurma oh nggih masaran Mbak Titik Nurma niku kolomben penyanyinipun Pak Demantos nah sing sida apa ora Dik jok sembrono Dik ngono kae to ah iya coba diaturi anu yo Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan nah iya karo sapa mak sing durung sik anu Dik Wanda mau wis ya wis kae wis yo kae anu sing cerak Mbak Eka kae dicoba Dik sapa kae aku maru tepung aku nah ini kuwi jenenge sapa Dik Eka Mbak Eka Dik tepangan sik heeh kenalke sik namanya siapa jangan takut-takut Pak Dalang sudah jinak nggih nika anu nembe nderek ajar ki tekok karo Mbak Yune manggile apa Pak apa gimana tak Pak D ae no kok yo mbok yo ngenomke sithik ngono Pak D dengan ku di anu sepuhke kok cara ngono nggih pepunden Duh, kok mlaku punden iki piye? Sudah dipun pepundi-pundi. Paling ora panjenengan iki nggih leluhur kok iso. Lah, malah derajatipun inggil ingkang luhur. Kuwi to. Ya, jantenan ya. Pak. Wis, pelawak iki nek ngomong iki jatuh. Kene, berdiri, jumeneng. Kene, karo Mbak Winong. Kok gen diajari Mbak Winong. Carane joget arep pengen joget piye? Arep joget neleter ngono kae. Wah, Mbak Winong iso. Mbak Winong. Arep joget woyo-woyo iso Mbak Winong. Ini karo Mbak Winong jumeneng. Ya. Ngancani Mbak Winong. Ninggal katresnan. Ya. Kayak ngapa? Ninggal katresnan. Apa ya? Golek lagon. Ya, ninggal katresnan pertembangan ya ninggal katresnan wae. Heeh. Gini. Ninggal katresnan. Iki ya jumbuh kalau lakone Winong no. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa adekku? Kok jumbuhi pripun? Tegese lagune kan ninggal katresnan. Dadi sing ditresnani wis ditinggal. Oh, ngono. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak? Kemana? Sama AA. AA siapa? AA Zat Miko. Ya Allah, AA. Yeah. Ya Allah.
Kurang piye coba? Bukannya kakung tak saya manggil. Kok kakung iki? Lan jenengan saumuran kakung kula. Kakunge umure pira kakungmu? Kakung umurnya 70. Oh, lah aku saya 17 mlaku kok. Diwalik, Pak. Ayan, ninggal katresnan. Dik siapa namanya siapa tadi? Naza. Naza. Dek Naza masih sekolah? Masih. Masih. Oh iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Diisi, Pak. Oh, diisi. Tapi masih semester 2. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Tegese iki diisi ilmu sing bener ya ta. Wow. Cekal nika Kak, rene Kak, dikandani Kak. Ganti anu karo Eka, karo dibimbing karo Eka. Nah, gurune kan Eka. Nggih, mboten kok. Ning piye? nggih kula anu remen menawi panjenengan mungkin daku kalih Dik Naza to. Piye? Ning anu jajare kok ning kene wae melu aku. Tak kira dadekke sinden pek dhewe bae. Ora, masmu kok padak Lah ku dipek sapa? dadi sinden dhewe ngoten lho. Oh ya. Dik Naza. Dik Naza iki. Dik Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa ngukir? Mungkin hatinya Bapak. Berarti bisa ngukir di hati Bapak? Oh. Iya. Ya Zar apa-apa. Pak Zat nika kok diukir. Paling saurunge diukir ya diamplas sik bar diukir dipernis kok. Kan mereka terkenal meja. Ora apa-apa, gojek ya Dek ya. Pokoknya ndak usah takut gitu. Itu mic ya. Kalau megang mic yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan membayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Ndak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 ini memang harus banyak-banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bahasa Indonesiane? Banyak serawung itu banyak Bersosialisasi. Bersosialisasi. Lah kuwi lho kaya omongé Dek Wino lho. Bersosialisasi. Alah, Bersosialisasi. Bersosialisasi, interpretasi, sambal terasi. Sosialisasi. Sosialisasi. Alah, Bersosialisasi. Ya, wis kaya omongmu kuwi lho wong loro. Jangan karo ibu-ibu PKK ini tenan. Yes, komplit. Ya, yuk diaturke ya. Nggih. Coba aku ngetes suarane Dek Naza sik. Dek Naza sik. Apa ta Dek lagune? Nggih. Lagune. Mek. Yes. Ya. Yo, Cah, monggo. Ayo dadekke. Ayo ngapa? Ayo. Yuk. Kok Dek Winong sik we. Ayo. Turangane, Dik. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Terima kasih. Mbak Eka, sini. Oh nggih. Berdiri lagi. Nggih, Pak Jan nika. Mbak Eka ki yo duwe murid lho jebule. Nggih, mboten murid niku nggih anu rencang adik tingkat ngeten. Oh, ngeten. Nggih, nggih. Nek kula nderek seneng mawon to, Byung. Nggih. Nek cah nem-neman sakniki tesih gelem adar sinden. Betul. Nggih. Nggih, leres pokoke disengkuyung ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Dipecuti kaya sapi. Tegese dadi pamecut ki lho. Riyen kula wah menawa nderekke budar sing niku ngono urung rupa wong. Wah, sapa? Dadi kula niku Urung rupa wong ki terus apa terus? arek melu macak kaya kancane no dandan masaku yo tak kei wedak, masaku ben putih malah wong dasare kulit ngono kuwi ireng. Malah dadine klawu. Nangger mbiyen nangger anyak dandan ngono sing jari ana sing ngalisi nggih Mbak Dita. Oh, Dita kae. Kuwi masalah nggon iki kei benges. Ku sing jari Pak De Mangun sing ngegong kuwi. Nek gajeken sing nglambeni aku ya dhisik ya. Alah masa iya. Masuk lali. Nangge wong elektrek klorien sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, jan tilik tak itik-itik bar gedhe kok ya, jan semono. Oh, lah ngantek indil-indil ngantek sak menika. Andal-andal. Alah. Piye? Iya. Nggih, matur mbah nuwun. Ya. Dukunganipun Pak Jat nika. Wong iki dimulainya ya sore jam 09.00 mulai. Nggih. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon gara-gara ya. Nggih, nderek wong para tamu tesih sami. Lah iya engko. Sami lelenggahan jenjem. Engko pas gara-gara kowe tak ndalang endi ya? Oh ampun toh. Hah? So dalang wedok ki wah. Iso. Lha piye? Dinginane nek cerita kok. Heeh. Ning kono nek delok cah cilik-cilik. Kok iso? Komburi kelir. Nek jarene Piye? delok komburi kelir, walah dalange edok, uluke gedhe ngono pe. Suluke. Lah krungune ngono. Lah ya suluke gedhe gandum. Cedal gak iso omong. Dalange edok, uluke dhe ngono. Lah nek kuwi carane pemaku bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate rada dipadotke sithik. Wis dadi cetha. Nah, ngeten. Lah iya no. Dadi anu suluke gedhe. Nggih tak cilene nyanyi ngeten kok. Nek dalang wedok iki tenan kok bebas hambatan kok. Bebas hambatan? Lah iya. Kok saged? Ya nek lanang ki lho arep sila tumpangan iki ana sing grenjel nek wedok kan bebas. Wah, nggih tetep enten. Kok iso? Nek pamane dalang kakung menika menawi ngeprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane pun ngeprak los kontrol kadang muni makrus barang gek kelingan kuwi. Aku malah samar Gak aku. kuwi jek ora aku ngono. Malah dalang dadak nggawa lato-lato barang kok iso. Nek wong wedok malah angel. Sabetane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Ngiwu-ngiwu. Apa Kak? Stand mic. Stand mic. Ya kan digandolke ana kene. Iya. Sesuk nganggo clip on sedalang wedok iki ra kali. Iya. Ya Mbak Eka, ketutuke gara-gara ya. Nderekke Byung. Yo, nutuke lakon sik engko.